Wis bodho embo-embo bodho. Bodho. Lek embo tempelangan noleh, aja embo bodho. Berkata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi dalam salah satu qasidahnya beliau di bulan Safar, watilka ladzal uquli mutibatun wa madza yufidul mar'a suhbatu jahilin. Watilka ya ladzal uquli musibatun. Jadi apa faedahe kekancan ambe wong bodho? Wis bodho, koncone bodho, bojone bodho, lingkungane bodho. Tepak mara tuwa bodho. Lah. Wis bodho, calon bojone bodho. Mara tuane bu, mbae bu, koncone bu, jeragane bu, bodho. Muncullah generasi-generasi bodho. Sing lanang bodho, sing wedok bodho. Bodho dilebokno nang bodho, metu goblok. Tadi dadine apa? Dadine lek kate ngaji ku ono ae alasane ku. Iya. Ono ae alasane, sing ewet, sing rapat, sing tasik musyawara, sing benjing niki enten anuan iki. Niki adalah ucapan-ucapan orang-orang. Watilka ladzal ahlil uquli musibatun, kata Ibnu Habsyi. Makanya beliau dalam bulan Safar mengatakan sama saya tentang maulid ini, usarrihu bitadzkiri fi kulli mahfilin. Engsun teriakan usarrihu bitadzkiri fi kulli mahfilin, dalam setiap kesempatan engsun selalu meneriakkan tadzkir. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dalam setiap kesempatan, kek tahun baru, kek ulang tahun, kek gane peresmian, kek waktu sunat, pertemuan apapun, engsun selalu menyampaikan fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatan, wahai utusaku Muhammad, sebab peringatanmu akan bermanfaat bagi orang-orang mukmin dalam setiap forum. Jadi maulid ini adalah sarana, wasilah. Jadi pembacaan maulid ini koyo amplope, ya. Fadzakir isine amplope, isine. Jadi sarana, wasilah untuk mengumpulkan wasilah untuk menuju fadzakir. Maka terus Ustaz Muhammad kalau mau ojo sampai jadi pemuda bu, bapak nih bu, calon bojone bu, anak ibu, pimpinan ibu, koncone bu, muncullah masyarakat bu. Nah, ini jadi bodoh. Nukok nomor con wong bu, ceng nyumet, ceng gelok, ceng ngakak, ceng joko, ceng ngamano. Muncullah perayaan orang-orang bu. Nah, jadi pantas ditulis kata masuk ke pintu kota kalau mau, selamat datang para budu-budu. Nanti untuk mendatangi orang-orang, sama nangan-nangan. Jadi Ibu Sina, jadilah orang-orang yang cerdas, ya. Muka-muka mboten selama
oh, gak ngeseng nganggon, ngoyo nganggon. Naudzubillah, muga-muga aja ana sing ngono. Muga-muga sik kuat. Baru oleh gak teko. Lek sik tempelangan melbu loro telu ndak ngaji. Lah niki. Terus wa'adu ila kasbil ula kullamukbilin. Kata beliau Habib Ali Khamsi, wa'adu ila kasbil ula, lan engson mengajak untuk mencari kemuliaan. Coba kullamukbilin, setiap wong sing madep, wong sing madep nang aku tak ajak. Ndak ono jarene Ustaz Muhammad tuh diajak kerja, ndak, tak ajak mencari kemuliaan. Tidak ada kemuliaan, kata Habib Husain tadi, kecuali waktu kita lolos dan lulus untuk mencapai lima tahapan kita, sehingga dekat sekali dengan Nabi Muhammad. Lek tetep bodoh kayak mercon ngoten iki uripe wong-wong soge, pimpinan, presiden, gubernur, cuma dadine kayak mercon ngono iku. Didelok wong apik terus disumet entek. Sing pangkat, sing kaya, sing omahe apik, sing germo, sing sadar, sing gak sadar, ya. Sing nakal, sing gak nakal, ya. Sing pangkat, sing makelaran, sing bagian vila-vila, sing bagian golekno, sing digolekno, kabeh ibaratnya kayak mercon. Didelok wong seneng abang kuning, ya. Terus ya apa? Terus disumat. Mari disumat entek mati. Mati, ya wis mati. Dadi mangkane kudu sing pinter. Ya. Terus wa arfa'u bitan kiri. Bahkan engson tidak cukup untuk berteriak benglo, engson keraskan, engson angkat suara engson. Wa arfa'u bitadhkiri sauti la'allahu yusadifu shakhsan an ru'unati khali. Jari Habib Al-Habsyi, aku iki lek tutur-tutur tak angkat suaraku tak getno supaya lek ana wong komprung lewat kupinge krungu cek jebol. Kupinge sing buntu-buntu iki, ya. Sing bapak esik, Bu. Anak ibu, bojone ibu, anak ibu, putune ibu, mbah ibu. Muncullah generasi-generasi lingkungan, Bu. Tulis di lingkungan Anda memasuki kawasan bodoh. Kali tulis. Kar tak ketno, tak kerasno, tak angkat suaraku. Supaya apa? Begitu aku tutur-tutur, ana wong komprung lewat, cek jebol kupinge. Yusadifu shakhsan an ru'unatihi khali. Napa Habib Ali kok ngoten? Ala innani asbaqtu ma baina jahilin. Tamakkana fihil jahlu au mutajahilin. Sebab engson saiki iki urip di lingkungan orang-orang bodoh, sing bodhone wis mancep, bojone bodhone ngoyot, bodhone wis cor-coran, bodhone wis cor-coran, gak iso. Kok kuping wong kumrung-kumrung iki iso kelbon mau itu lek ditampek ambek kelompen baru. Baru iso mlebu. Ala innani asbaqtu ma baina jahilin. Engsun iki urip di tengah-tengah wong bodoh zaman Habib Ali Khamsi. Ya. Apa maneh saiki? 100 tahun yang lalu engsun urip ke lingkungan wong bodoh-bodoh. Sing bodhone bodoh cor-coran, bodhone ngoyot. Cara wis ngono taek wis dadi watu. Taeke wis dadi watu. Lho, saiki sampean aja sehingga apa? Karena dilem, diguyu, digonggong, disanjung, dialmu karemno. Taek sing dadi watu iki malah
mari ngalah-ngalahi wong sing bener. Lho nggih. Lho nggih. Ala innani asbaqtu ma baina jahilin tamakkana fil jahlu au mutajahilin utawa budu-buduan. Gak bodoh, cuma budu-buduan. Gak gendeng, cuma gendeng-gendeng. Lagi edan-edanan. Jare jamaah aja edan-edanan. Tani, ati awas-awas sing berani lingkungan-lingkungan. Ojo sampai watilka ladha ahlil ukuli musibatun. Padahal apa? Kebodohan. Orib bodoh. Orib gak kenal ilmu. Buduh-buduhan. Menurut pandangan ahli akal adalah musibah. Wasarul masoib al-jahl. Wakhoirul mawahib al-akil. Sebaik-baik pemberian Allah adalah akal, akal sing cerdas, roh halal, roh haram, roh api, roh iki taek, iki roti roh. Ojo taek dianggap roti. Lagi, lek jarane Habib mau kan wakhalul mukhib, ya, ainal mukhib. Begini keadaan pecinta-pecinta Rasulullah. Saat ini dibalik. Beginilah keadaan orang-orang bodoh. Taek dianggap roh. Nah ini. Ini. Diwalak-walik. Musibah. Wa khairul mawahib al-akil. Untung. Dikain dua akali untung. Ojo mencelek. Lek ngaji tahun baru. Tok isik mencelek. Men. Masuk komprung. Cara kelopo sik bonor. Masuk bo bonor ya. Lek ditok-tok dibuka kan utek e kosong. Koyok ndase wedhus sing ditaleni gedebok ne dibuka gak ono. Iki tekone setahun pisan soalé. Ya. Bodoh cuma gak ngoyot. Sik gelem teko. Bodoh tapi nah, mudah-mudahan waras. Mudah-mudahan golek bojo sing waras. Mara tuwa sing waras. Tangga sing waras. Kanca sing waras. Gerakan sing waras. Pemimpin sing waras. Sing waras, guru ya sing waras. Hari. Hati-hati. Wasarul masoib al-jahl. Sa'ele-ele bala adalah bu kerusuhan ke Bima, kerusuhan ke gini Sambas, Ambon ya. Ini kecil nih, belai biasa. Makanya jari syair latap ki alaman mata walakinap ki alaman matat ukuluhum. Jangan kau tangisi tragedi-tragedi kemanusiaan yang mati, mesti ajale. Tapi tangisono le onok menungso akale mate. Seminggu wis gak ngising taee munggah. Iku tangisono iku. Tangisono ya apa Pakde? Riko tambah tuwek gak nang masjid blas ngene. Gak ngaji blas. Tambah tuwek gak tau ngaji Quran. Tambah tuwek tambah gak kaos Batman ya apa riko? Tangisono, Pak Lie, tangisono, moro tuane, tangisono. Kok tak mampu majlis blas? Ngenteni mate dari kau ini. Kapan riko sadar? Kapan riko eling? Eling no, tangisono. Wong tuane sing durung ngaji-ngaji ku, tangisono. Ya apa Pak Riko iki Pak? Mulai aku kelas 0 TK Riko gak aku tok sampean terus ngaji, sampean gak ngaji dadakno. Tangisono. Musibah. Lah sing embong-embong belai mati lo mati aja tangisi entek. Podhoe baterai mati ngoten tok. Mosok ono baterai mati kaget. Menungso nggih ngoten, mati oh strumen tek wisan. Salap-salap iki nek mati. Tidak yang nyelawat.
Tapi lek ono salap-salap begitu ketinggalan jamaah, sing nyelawat sampai seminggu diselawat. Balak opo sing kon lakoni kok sampai gak iso jamaah kon. Dosa opo kon sampai diusir teko kersane Allah Taala. Nek gak jamaah, sing nyelawat iki akeh. Lah kula sampean diwali. Sing gak sembahyang, gak ngaji, tambah didewa-dewakan gak iki. Iki jenenge apa? WC taeke wis dadi watu. Iki jenenge bodoh sing ngoyot. Mudah-mudahan majelis bengkel iman iki sing iso mencairkan kebodohan, Mang. Akhire dadi cerdas, tahu mana yang salah, mana yang ben. Nah, jadilah pemuda-pemuda yang cerdas. Jangan berteman dengan pemuda-pemuda yang bodoh, dan termasuk jangan SMS-an dengan orang-orang, jangan ber-SMS dengan calon-calon istri yang bodoh. Takok nesik ya, mari lagi ngapain ya, terus takon terus takonono, apakah Anda termasuk orang bodoh lho ya. Biasanya kan ngoten SMS, lagi ngapain, sama siapa, nah, apakah termasuk bodoh? Soalnya termasuk bodoh, worung, pumpung durung bodoh, dilebokno bodoh, metune goblok, wis bapakne bodoh, lho wis bapakne bodoh, sik diceluk papa, ibu bodoh diceluk mama, ya, wis koyok kotak kecap. Ya, papai koyok gir, ya. Wis gak ngaji blas, seatik liburan barang. Dadi ne tolol, kan iki. Lho, ayo maru, koyok duduk kotak kecap iki. Fenomena kehidupan para bodoh-bodoh sak mangkene iki sing wajib kula sampean untuk menyadarkan, ayo diajak. Ayo disadarkan. Dadi getno. Lek muni-muni uget no, ada rotip sing get, ada selawat sing get, mbok menowo, ono kumprung liwat sing kupingi buntu, cek kelbon koyok kembang ibab soden ya, iso merasuk, ya, iso merasuk, sak mangkin monggo kita dengarkan, mau ido, saking guru kita, ada ilallah, Al-Habib Alwi bin Abu Bakar Al-Muhdor. Petugas kopi dan makanan kecil tetap harus berjalan dengan tenang ya. Ndak boleh lengah. Cangkeme mangan, kupinge mangan ya. Mripate ojo ngan. Tetap